Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawesan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Salah setunggal ingkang penting anggenipun bangun gesang sesarengan paguyuban komunitas ingkang begja rahayu menika yen sedaya warganing komunitas saged migunakake talingan utawi kuping kanthi sak sae-saenipun mendengarkan setunggalan setunggalipun. Awit naminipun gesang sesarengan wontenipun pranatan kangge mbangun gesang sesarengan, salah setunggal sing penting ya kudu bisa do dirungokke lan anggenipun saged mirengake temtu migunakake talingan sing tansah waspada lan tinarbuka. Mila kuping menika kaku tur njepiping. Kaku menika pancen merga bentuke kuping yen disenggol, yen didumuk menika kaku. Mbok dijiwit mengko pulih meneh, ditekuk ya pulih meneh. Jepiping menika boten namung kaku ning tinarbuka, apa wae bisa mlebu tur ya waspada. Naminipun tinarbuka menika mesti ya waspada. Ateges saking bentukipun lan sifatipun kuping sing kaku tur njepiping sampun dados srana anggenipun kanggo nampa swara lan apa wae. Mila yen kuping ngasi ora isa ngrungokake nampa swara saka ngendi wae asale, kupinge wis ora berfungsi. Mbuh suarane wis saka dhuwur, saka ngarep, saka mburi, saka kiwa utawa saka tengen, kuping mesti bakal bisa nampa swara kuwi. Mila estu penting yen kula panjenengan pengen gayuh gesang sesarengan komunitas paguyuban sing begja rahayu, awake dhewe ya kudu tansah bisa migunakake kuping sak sae-saenipun kanggo ngrungokake. Lan temtu mboten namung bisa ngrungokake, ning apa sing awake dhewe rungu lajeng nggih diolah ana ing batin, ana ing pikiran kanggo nuntun awake dhewe nggayuh kasunyatan. Gusti Yesus saben-saben paring sabda dumateng para murid lan tiyang kathah, salah setunggal sing tansah dipun ngendikaaken Gusti lan dipun kersakaken Gusti menika menggaing kuping lan fungsinipun. Sapa sing bisa ngrungokake lan ngestokake. Lan lumantar sabda dalem Gusti ing dinten menika, Gusti Yesus paring pasemon dumateng tiyang kathah menggaing sabda dalem ingkang kedah dipun tampi dening tiyang. Sinten ingkang mirengake lan ngestokake sabda dalem boten namung dipun angkat dados sederek lan ibu dalem, ning ya bakal tinuntun gayuh kasunyatan. Nah, pasemon kados pundi ingkang dipun paringaken Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Wawasan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 18 ngantos dumugi 23. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Kowe saiki ngrungokno pasemon bab wong nyebar wiji. Saben-saben ana wong sing ngrungu sabda bab kraton nanging ora nyandak, iku banjur ditekani piyala lan sabda sing wis kasebar ing ati nuli direbut, yaiku wiji sing tiba ana ing dalan. Dene sing tiba ana ing padas iku sing ngrungu lan nampa sabda kanthi bungah nanging ora ngoyot, mung urip sauwat. Lan yen banjur ditindes utawa dikuya-kuya karana sabda mau terus ambruk. Sing tiba ing eren iku sing ngrungu sabda mau nanging marga bot repoting donya lan kasengsem marang bondo banjur kapulet lan ora bisa ngetokake woh. Nanging sing tiba ing lemah becik iku sing ngrungu sabda lan mangerti sarta banjur ngetokake woh. Ana sing tikel 100, ana sing tikel 60 lan ana sing tikel 30. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika yen Bapak Ibu para kadang kinasih badhe maos jangkepipun nggih wiwit ayat 1 bab 13 Injil Matius. Saderengipun Gusti paring katrangan menggaing pasemon bab nyebar wiji, Gusti maringaken gegambaran kados pundi sabda dalem Gusti menika anggenipun dipun tampi dening tiyang kathah. Wonten sekawan gambar utawi pasemon. Ingkang sepisan menika wiji sing disebar tiba ana ing pinggir dalan, banjur dicucuki manuk entek. Kaping kalih tiba ana ing padas, letukul cepet ning kena panase srengenge terus alum mati. Sing kaping 3 tumiba ing eren, bisa tuwuh bisa gedhe ning terus kapulet eren sing ana ing kiwa tengene ing cedhake. Lan ingkang kaping sekawan menika tiba ing lemah kang becik. Temtu Gusti ngersakake sabda dalem tumiba ana ing lemah sing becik. Mila tiyang sing mirengake sabda dalem kedahipun nggih sampun cetha kados pundi anggenipun bangun gesangipun, mujudake lan gayuh diri pribadi gesang sing bisa nyawisake lemah becik tumraping wiji sabda dalem. Ampun ngantos merga maneka warni bab sabda dalem ora bisa ngetokake woh. Uripe awake dhewe sansaya laras kalian sabda dalem, ning ya uripe awake dhewe bisa ngetokake woh berkah kasainan kabecikan tumraping liyan. Mbuh kuwi pepadane awake dhewe umat manungsa, mbuh kuwi alam semesta. Mila iman kapitadosan ingkang kula panjenengan bangun kanthi tuntunan sabda dalem Gusti ya kedahipun mujudake kapitadosan kula panjenengan dumateng Gusti ingkang dados sumber lan tujuaning sedaya tumitah. Awake dhewe mlaku bareng-bareng sujarah ora mung karo pepadane awake dhewe padha-padha manungsa, ning ya kabeh alam tinitah menika bareng-bareng mlaku nuju ing Allah piyambak, panunggilan kalian Allah. Mila kawilujengan saged kula panjenengan gayuh yen awake dhewe ya wani ngrungokake lan ngestokake. Nah menika sing kula kinten dados tantangan nggih awake dhewe yen nglimbang-limbang pendak dina krungu maneka warni swara. Mbuh sing awake dhewe sadar ngrungokake, mbuh sing awake dhewe tanpa sadar ning ya jane ngrungokake. Yen kula wonten ing kos-kosan pasturan
menika ing pinggir dalan ageng. Swara mobil motor mesti krungu, ning ora dak rungokake kuwi swara motor merek apa, blombongan knalpote ora, boten kula gagas. Swara tekek, swara angin, swara wong liwat lan sak panunggalane krungu, ning ora kabeh awake dhewe rungokake kanthi sadar, kanthi tumemen, lajeng nggih nuwuhake pemahaman pangerten ana ing batin sing terus nuwuhake gerakan aksi amarga apa sing awake dhewe rungokake. Conto konkrete kathah nggih yen awake dhewe krungu swara unen-unen, umpamane awake dhewe diunekke, cah bagus." Reaksine cepet, terus gleleng, guyang-guyu, kemaki lan sak panunggalane. Ning kosok wangsulipun yen awake dhewe diunekke, wong desa diunekke sing kasar, awake dhewe ya terus langsung tuwuh gerakan emosional, pengen ngamplengi, pengen ngunek-unekake kanthi kasar uga lan sak panunggalane. Nah, sabda dalam Gusti tumraping awake dhewe nuwuhake reaksi menapa? Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.